Benjing bidal gumurung gumuring pratyapala sapucak ing gonong-gonong sapucak ing surya soroting surya megoleh gunung sarating sirme goleng gunung yang sini ketan kocapok wauta sambung kocarasaken wong awali setindak kali tindak apa tetegesing pitumbidak yen manung solo maku durung pintung tindak aja gampang tolak topeng sedya Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna mlebet wonten ing sanggar Pamujabrata lumaring busana kepraben ngrasuk busana kapandhitan tapa brata banting sukma nanging drala saking kersane ingkang amung tungguh ana sela selorane watu begiti semut kaya dening semut kang metu saka gupitaning watu golong mangetan golong manguton ana kumrincinge kendhang mengenging trungga gumladhating kreta pating gledar pating gledur kuning perang campuh wadya ana kawula ngupaya bandara ana bandara ngupaya kawula kaya dening walang kang digebut dening watang kaya dening watang kang digebut dening watang ana kawula kang saka wetaning kali mencolot menyang kuloning kali ngupaya bandara nganti kobong pratiti sing pati sukma ninggalaken raga sumawana ana bandara kula ning kali mencolot menyang wetaning kali upaya kawula nganti kobong pratiti sing pati sukma ninggalaken raga enggaling cinarita glising wong kang pinuju kondo sinten to ingkang rebut bebener wonten ing praja Diwarawati ampun utusan saking negari Sindhu Kelengan utusan Sang Prabu Jayalengkara Tilawadya Balanjaba kaya dening babak ingkang berwujud ten ing
Durung suwanggonku ngadhep ana Sang Sri Nalendra Bathara Kresna ana ing bali ageng negara Diwarawati dadakna diseret kaya dening raja kaya
Wadya Bala Sindhu Klengan inggih sinuwun inggih. Mula iki dina rangketen kang aran Gatut Kaca gak salah arek ngamarta sing iki dina padha njaluk kananing Sambadra ya lara ireng. Waduh pilih mekaten Sang Pati kula ingkang pun tumenggung krida pratala ngestaken dawuh inggih kula pun Wadya Bala Sindhu Klengan ngestaken dawuh yen kaya mangkono aja kawidosan kaya dene aturan barisan siji-siji aja nganti ana sing kari tombakmu bedilmu ayo dirangket kananing Sang Gatotkaca inggih sinuwun inggih saja iki ga ana anget-angetan belas ora dadi ngopo iki boten menapa-menapa duit boten menapa-menapa anjene hawane adem yen kaya mangkono ketata barisan takan tianti ana ing Narawedan inggih mundur sang Negara Pati mundur ing Prawadya Bala nenggepret gong peringongko kudaling barisan kudaling barisan ira budal Wadya Bala dening lumaris arek Sindhu Klengan
Srekindra maraja mangalat-alat sondo lan koso mangalat-alat kinarya sondo lan koso ya Allah Katuwaca Raja Nawara kon iki sapa wijaya sapa ngendi kamu iya tambut dening aku ya aku Rakyanapati Krida Anggara Rakyanapati Krida Anggara wijaya sapa ngendi saka negara Sindhu Kelangan keseting Gusti Prabu Jaya Langgara Jaya Langgara pancen kapurayata Dut aja waran kon iki dina nyimpang aja ngrudhet-ngrudheti lagune arek-arek Sindhu Kelangan ngertenono yen pancen iso njaluk kananing Mbok Sembadra ndhawuh kelawan Jaya Lengkara iso nyempalno bauning Gatotkaca kasembadan iki dina apa abamu iblis laknat lho Gatotkaca aja ora maju nek aku wis maju tebak dadamu kerbangkimu lho kelakon dadi sulame Ibu Pertiwi ya kon iki dina sing gak gelem balik menyang negara Sindhu Kelangan gawe omar ana ing Dwarawati tak gunting penitis lakon rondo bojomu keparat babi alas Gun keparat babi alas Gun moro tangan antep tangan Gun
Duh, Apa ya? timbali bendoro. Nek ditimbali ana ora ya. Ngono. Sing ae. Nuwun sewu. Ayo, iki. Duh, Apa ya? hari ini. Ini kok sepel ya. Pengendang gawang. Yang teko alam gaib ya. Nuwun sewu. Makon meneh. Nah, Takoni darane ya. iya. Baik. Oke. Iya ya. Wonten dawuh. Dialah, Dek. Aku kalah tanding ayuda. Duh, Apa ya? Kalah tanding ayuda ya. oh kalah tanding ayuda. Kandhanono ya. Apa? Kandhanono garam. Dikandani apa? Wong gunung-gunungane wis anjlok ae cak kaya perang. Lho mari ku dadi gotong-gotongan. Oh, wonten. Aja gonggong wongso ngepesno bendoro. Aku gak kena ngandani omongnya. Oh, ngono. Duh. Apa ya? Alhamdulillah. Bengi ki awake dhewe sak rombongan lagi laras kang saka Jombang. Ah, Loro mayang. Adilara sing saka Mojokerto. Ngono ae Jakarta lho ya. Saka Mojokerto. Sawan ana ing dusun Pinggondani ngene ya. Oh, ngono. Ana pidaleme Bapak Susilo kelawan Ibu Jamiah. Oh, ngono. Sing bengi iki Iya. iki awak dhewe ditanggap apa ya? Ruang ngaturi lho. Ngono ya ya. Meni ana mahesa musik lho kowe. Ngono ya. Meni awak dhewe ditanggap. Ruang ngaturi. Iya. Nek carane wong Mojokerto, Sego gurih ya. oh ngono. Jadi iki bengi apa biare gawe esuk-esuk ya. Oh. Lah apa lho? Soale meneh iki nduk kene dipasang panggung ya. Oh, ngono. Jadi nek iso iki jam 2 wis tancep kae jam. Mbok kok digojo ngono lho, kok. Kok digojo ngawur ditangkap lho. Ayo gak ya. Ya wis Anduk waktu saya. kandung waktu. Saiki jam piro sih, Cak? Saiki cek jam 1 lho. Kurang sak jam kah ya. Mbok kok niku aja deg-deg Tidak gak ya, gak santai ya. Aku bengi iki terhibur lho ya. Wis pokoke Aku seneng tak gamang aku mbok malah kok ngerawit jajan. wis temenan matur nuwun wis direwangi sampe koyo ngono.
Menika nalika pamit terus ya iki. Pun tak tambahi awan. Nah. Alhamdulillah saya. Yaiku sing dimantuno Bapak Susilo, Mbak Vina Susilowati, pamitan dening Mas Brian Oscar Rahmatullah. Apik jenenge Apik. Mulane jenenge pengendang rika Solo Budaya. Matur nuwun. matur nuwun Cak. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ya bisa-bisa Bisa-bisa dengan nawon kaya. Masih rumah tanggane awake dhewe gak sakinah blas lah iya. amin kakekmu. Matur nuwun. Ika iki sapa Cak? Aku iki putrane panjenenganipun almarhum Ki Harjono. Oh, anake Pak Arjono. Adike Ki Hadiono kang mijil saka Jamti Tarik. Ini masih apa ya? Iya. Kula ngenane tetanggapan ono sing ngarani jare aku iki anake Mas Hadiono ya. Iya ya. Tapi riko anu ya. Oh, nek nging Wayang ya. nek nging. Nek ngung Nek ngung orkes ya. terus api. Iya, awak dhewe iki adike Ki Hadiono. Aduh, wis gak apa-apa. Iya. Indra. Anesa. Asline nduk kudu arep kopi aku. Ana kopi. Olah opo nduk adek suluk-suluk bae. Oh, kopi. Kau apa-apa. Nduk, Apanya? mending Awak dhewe sesuk lanjut ana dusun Telase, Desa Ngarjo, Kecamatan Mojoanyar, Mojokerto. oh ana dusun Rasik. Matur nuwun. Nggih, monggo. Enggak. Matur nuwun. Anget-angetan. Iya. Matur nuwun. Matur nuwun marang panjenengane Bapak Susilo sak keluarga. Awake dhewe sawetene Lantaran panjenengane Bapak RT Andi Susiro. diganti ya. Allah. RT Andi Sugidang lah ya. Matur nuwun. Kepingin tekan awake dhewe ya. Wis hubungan karo Pak RT mengko ben disambungno awake dhewe. Ngono ya ya. Matur nuwun. Iya. Dhewe yo diolehno maneh nduk karo Pak RT Andi. Ajak tanggal 8 bulan 6. Oh, tanggal 8 bulan 6. Ana Desa Kedung Kembar Prambon. Oh, ana Kedung Kembar Prambon. Tanggal 8 bulan 6. Matur nuwun. Matur nuwun Cak. Anu kakekmu Iya. Lima ya ono Cak, nganti dengan tanggal 21 bulan 6. Oh, ngono. Isik ngenteni DP-ne. Terima kasih ora tangisan sinon. Ini kok enggak apa ya. Foto nduk gawe tuku pempes. Dagan
mandu guyon. Nek guyon ngene iki gare awet enom. Nyanding sinden ayu-ayu lemik-lemik. Enom cacahe perawan kabeh. Perawan kabeh. Jan sinden gulung iki. Alah riko ku iso ae Apa-apa. Mulane kancan iki kok nek ati nyambut gawe ku aja biang-biangan ae. Apa-apa. Engko empong gawe atraksi. Gak apa-apa. Pokoke gak ngecor ngene lho ya. Sehat iman ya sehat kabeh iki. Meneh ditenono meneh. Sesuk. Aja kuatir ya. Ono tukang jahe kok ngecor ngene ya. Nek ora kawan wonten dawuh, aku iso unggul yuda. Lho, dheweke joget. Aku iki tegese wong susah. Wong kalah. Mau kawan joget iki opo dek? Gagrak ngene ya. Wes potoke itu wis niru-niru. Lho ngeten to. Kersane mengke jogetan dhewek ni lekong. Gatut kok cok dampil rangket-rangket ngipun. Ngono adik lho. Ya napa? Kersane dipun singgahi sinden cacahe. Enom cacahe. Nem cacahe. Sing dua padha umeng HP dhewe-dhewe ya. Gak apa. Alhamdulillah. Aku tak joget supaya disenggaing, disenggae para waranggono adi duduk. Mantap. Apa tak parani cacak gundu? Apa ngerogo ya wong ya. Ini wayahe-wayu cacak. Mbok aja ngono guyon. Tak joget Dik supaya disenggahi waranggono. Lho monggo. Sinden. Nek dalem HP ini didelek dhisik. Senggawan aku supaya unggul yuda lawan kian. Gojo as. Joselan tur eram dik lho. Nek boten dawa boten dosa. Ngono ya. Pisang kas lho monggo. Pisang kas. Pisan kas ya. Wes. Kok kan aja
iki rame. Kaya apa ya? Rudra. Kaya apa ya? Rudra. Mikir kudu. Mikir kudu. Tak wasnaken gawan meneng ae. Ngenes susu mate ya. Bojo ojo marang ungalo dadamu tak gawe nanging tak jeblong diadamu ojo keundang Rakyono Pati Krido Angkara tamak tanganmu gak bakal mundur nek bungsu kon ya as gak bobo as ayo gak popo gak popo gak popo gak popo Dirgantara Awadon Muduna aku paribasane wong pedhot ketot-ketot yen prang ana ing dedharan Antun aja arep mudun tambuduni aja malayu duduk wadokku awas jare mudun penakan dukur mudun odot mudun bunga penakan dukur munggah mudun odot awas
topeng ilang tanpa pamit jangan dirasa mringkepun dewe punten ngerti dira legane katut kaca andi ngono kridaning katut kaca iso nandingi kridaning katut kaca tak sembah dlamaaning suku mula mula iki tak sampurnakno anggonku urip ana ing gumenaring jagat raya yen ora ana trimaning Gusti Ratu Jaya Lengkara kanggo nandingi Gatotkaca kananing Sang Gatotkaca Bandawa ngayuda klawan Satyapati Krida Angkara Wila Gatotkaca spadani manungsa gesang wonten ing gumelaring jagat raya Duh Gusti nyuwunipun pangapunten Gusti anggih kula percayani Satyapati Krida Angkara isukna kelawan raga yen raga sira saling saka lemah kang suci ya bali menyang lemah kang suci yen raga sira saling saka banyu geni kelawan angin bali menyang geni banyu kelawan angin kang suci sukma aja nganti nasak ana ing alaming saka kewan enggaling cinarita Grisik wong kang pinuju akondo Sang Gatotkaca nyampurnake ingkang Satyapati Krida Angkara sukma Krida Angkara ole-ole amut soroting tawang tuwang sedina sida tapa lorong tapa kurawan sedina
jagat Sanghyang Binatara Dewaya Bathara kang kinarya pepatutan andadekno kaget ana ing sajroning kalbuning sun nganti ana pateng-pateng ana ing negara Diwarawati kene. Gatotkaca kula kasihan dawuh dalem Kanjeng Kula. Tanggung jawab ya yen ora ana trimaning Prabu Lengkok Jaya Lengkara. Kula ingkang tanggel jawab kananing Prabu Jaya Lengkara ingkang boten trimah kananing Tretyana Pati. Ridho angkara kula damel pejah wonten Diwarawati kula Prabu. Tak cekeli apa sing dadi akhire anakku Gatotkaca. Kula kasihan dawuh dalem Kanjeng Kula. Yayi, Yayi Krisna, kaya apa Dik? Kaputusane si Para Sembadra trima apa ora kananing Borisrawa kanggo bojone kang mapan ana ing negara Ngastina kono, Yayi. Koko Prabu arek ing dalem sawakara kula badhe caos pirsa dhateng panjenengan lawan Gatotkaca menika saking Sembadra nyuwun sasrangan. Aja kuwatir, Dik. Aja kuwatir. Adikku Sembadra njaluk apa, Dik? Apa njaluk Raja Prana? Aja kuwatir, Dik. Sugih blabar si Borisrawa, Yayi. Arek dalem sawakara Koko Prabu. Gatotkaca kula kasihan dawuh dalem iki dina adikku si Rara Ireng njaluk sasrahan nyuwun sasrahan kangge ngarak raja kemanten pancen kapara nyata menapa sasrahan punika ora Prabu rungokno ya Gatotkaca Koko Prabu Baladewa acara larang Dek. Cobi panjenengan pirengaken panyuwunanipun rai panjenengan pun Sembadra. Iya, Dek. Tak rungokno. Apa sing dadi panyuwunane? Adikku Sembadra, Dek. Dinten samangke Sembadra sinten ingkang saged ngasta kananing sasrahan punika ingkang angka setunggal. Inggih menika Gong Sinara Rombyong ronceng belang, Dek. Gong Sinara Rombyong kono ing Kahyangan Suralaya, Dek. Rupane gaib, Yayi. Kok dijaluk lawan si Para Sembadra kepiye, Yayi? Menika panyuwunane rai panjenengan sanggup menapa boten? Ya, Dek, aja kuwatir. Aku tak nggawa Kahyangan Suralaya tak jaluki, Yayi. Gong Sinara Rombyong. Gatotkaca sanggup ya, Ger. Nadyan kula mboten sanggup ning kula sanjang sanggup kiwala wong abu. Kula aturaken dhateng para minisepuh Pandhawa. Ya yen kaya mangkono syukur bagi bejo. Kang angka loro yaiku sing mikul jodan kudu satriya kembar. Kok gak ono maneh, Dek. Satriya kembar mung ana ing para Pandhawa kinten tangsen ya kang aran Nakula lawan Sedewa, Yayi. Ning aja kuwatir, Dek. Mandura kerek kembar, Dek, mengko kongkone mikul jodan, Yayi. Koko Prabu panjenengan ampun grusa-grusu mungkin ndak kawirangan. Oh, cuk nyepelek nopon kakang, Dek. Oh, bilih mekaten inggih. Nderek dawuh paduka kiwala. Kang angka 3 Gatotkaca. Kethek putih sing isa tata jalma kaya dene manungsa. Kang angka 4 Gedhong Sukudomas. Kang ana Bengawan Sinugangga. Oh, Dek. Panyuwunane Siwara Sembadra nganeh-aneh, Yayi. Ya, pun Kakang sanggup, Dek.
kang angka 5 uga meneng atine temu sak ungkal dendeng ragi sak iyal sirahe petik sak kluntung mripate sak rebah iku sing dadi panyuwunane adikku Siwara Sembadra ya Sirara Ira uga sing arak raja kemanten kudu sapi cacahe 144 uga widodara kelawan widodari kang ana ing kahyangan Surara iku sing dadi panyuwunane adikku Rara Ira bilih ngaten Kanjeng Wong kula nyuwun pamit kula aturaken dhateng para pinisepuh Pandhawa bilih panyuwunane Mbok Wara Sembadra kados mekaten yen kaya mangkono Gatotkaca aku percaya Pandhawa mesti iso kuwi sing dadi gawene Sembadra aku paling nyaman tak golekno sasaran Yai Gatotkaca jagoning Dewa Surawa Laya kananing Raden Purbaya Gesang Ratu Anom Pringgondani Gatotkaca menonang-menangan ningaken cipta tuhuning cipta ora muna ora muni ora ana bawa kang rinasa ana kang rinasa ana tetembungan ana ya iku ora ana yoga kahanan iku dudu iku nanging iya kahanan iku bungak mendisa tan ketinggal wonten sanginggiling ibu pertiwi bungak mendhuwur tan ketinggal wonten sangandhaping surya Duh Gusti kados pekaten rekasaning kula gesang wonten ing Gumelaring jagat raya persaseten aku ora wani rekoso berarti aku gak wani urip ana ing Gumelaring jagat raya kok abet temen sanggani aku dadi utusaning Kuwataran Gono kanane nglamarna menyang negara Diwara nganti njaluk sasran sakmono akeh kanggo ngarak raja kemanten ninggaling cinarita gelis sing wong kang Wirajamanganda Sang Gatotkaca sedya jumangkang suku kali perkawis konjotan kancik negari Ngamarta